kabeh mau saka patrap. Kula ganti kuwi. Lamun pengen tandhe kesalahan Aris, manungkul ana ing pengarepanku. Hei keparat si murang toto. Sumbarmu kaya
sabar pisan. Coba ditasih sapa kae? Mergo aku lagi sepisan ketemu kowe. Sopo tenane jenengmu? Jereng gobokmu. Aku pangarsa negara Keboh Kencana, Jaya Wasesa. Yo iki ratine. Anjir, kowe kabeh. Apa bener sing dadi kraman gawe gegerane negara Keboh Kencana? Pancen ora tak selaki. Anjur sediamu apa? Mergo aku kepengin ngorot kowe. Oh, kaya Kowe dadi ratu dadi pengayuman ing Keboh Kencana. Kowe tak arani ratu sing ora adil, ora wijak kelawan kawula-kawula cilik. ya, yen pancen karepmu kaya ngono kena keloroten palungguhanku nanging yen kowe bisa, yen ora bisa aja takon dosa. Juk kita tak kendhangi paman iki. Wis, ayo. Iya. Ayo di. Ingat, bos. Matur nuwun banget dene sliramu bisa nyelametake pun kaki. Ojo pelak tembung. Ora kok ateges aku njlametake marang kowe nanging kabeh brandel sing perintah aku. Mergo apa? Dadi kaya Aku butuh akeh mati. Aku kepengin dadi ratu ana ing Keboh. yen kowe kepengin dadi ratu ning negara Keboh Kencana dina apa caramu kaya ngene. Cara kuwi sing dalan. Nganggo apa ra baku, aku sudah dadi ratu. Yen pancen kaya ngono ibarate macan wis katon loreke. Ya. Sisan dene ndakku kuwi negara Keboh Kencana. Mbokku kuwi mati dening aku. Maju. Ais, Mesti mati. Atimu saiki wis semirayi. Aku mangerten. Yen to kabeh kumate mindakmu nganti garwaku mbok pateni jur mbok cekulke jurang. Mung kepengin pangoso kowe. Syukur kalamun Bayu ngerti. Pancen aku kepengin dadi ratu ana ing Keboh Kencana. Mung pangkat lan derajat nganti kowe lila lan tega merjaya marang garwamu. Ngene ngono ya. Kawit cilik sing ngopeni kowe sapa? Sing ngopeni kowe garwamu karo aku. Aku ngerti. Langit. Sausum aku ngrasakake urip. Dadi kawula andan. Ora ketang aku kadange ratu. Nanging aku kepengin angah-angah dakah-dakah. Kepengin dadi ratu ana ing Keboh Kencana. Satemah aku mentolo dilingkang pas. Golek aku ngopeni anak macan sing kaya kowe. Ora ngerti budi pangartine wong tuwane tumindakmu saya kaya Sakarepmu anggonmu ngucap Mbak Yu. Belkanti kuwi tinimbang kowe saiki tinggalake dening bojomu dadi rondo tak rumati aku. kok rumati piye sing mbok karepake. Tak Apa? tak pek
bojo aku. Pope bojoku. Enak to. Lah kok kepenak menungso aku sawise garwaku mbok pateni, njur aku arep pope bojo. Aja mimpi sang durunge melek kowe Yayi. Aku ora bakal nglakoni kabeh kok. Katimbang aku dadi bojomu. Luwih becik aku urip rondo wae ora apa-apa kok Yayi. Nggih. Katimbang aku dadi bojomu, randene marang kowe. Luwih becik aku urip rondo ora apa-apa Yayi. Tinimbang kowe ngadeni aku. Luwes becik dadi rondo. Pancen Nek aku ngene mah. Lah kowe emang ngopo? Tinimbang ning rondo ora ngajeni aku. Wis ben ora ngancen sing nyawang. Enak. Eh, coba ajar Terima ya. saja enak-enak. Enak kuwi nek aku sing rekoso badan. Kok bisa ngene air kosong? Begini ora. Kowe madani marang garwaku. Lah kok kepenak menah kok Aku eman. Tinimbang kowe dadi rondo tak openi. Rembulane Aja saya ndodok. lintang-lintang angwaki sapaan kon sumunar kayane
Garok. Ya. Iya lah. Gelem ya cahayu. Gak yu. Ngarep Tak mati. aku ra Tak sonjo. Besok iki dadi bojoku. Orang ngurus. Gelem ya. Katimbang aku dadi bojomu. Heeh. Luwih becik aku musuh karo aku. Belum. Kok cepet temen nalarmu? Yo, ora apa-apa. Tepuh ke Dolo Komplang. Kang Mas Prabu mati, bojone mati. Ategis. Sing bandar beyak. Kula kanthi kuwi. Aku bakal jumleng ratu ana ing Gembok Dolo kanthi gelar Sang Prabu Anom Tejo Lengkara. Buah enak ya bathukmu iku. Ono kok loro jalukane buah. Sakku menawa mbokne. Buah
ora iso nyokot ya. Lah gak iso nyokot. Nah, tawaran nyokot. Kok kowe sing mangan? Rasa ta ora? Ya ora. Iki piye kok malah Aku dipamahno. Maaf, Pakne? wis lembut iki. Nang. Kowe iku tega karo panem tega kowe iku. Karo bapake kok iso ngono. Trae anakmu siji iki ora gemati karo kowe, Pak. Iki lho ana wong tuwa ngongkon ndulang kok malah apele mbok pangan kowe. Ngono ku jenenge kowe kira anak sekarang. Kandhani tim. Lah Tre, Kanamu iki dikandani ben ngerti. apel iku ora enak dipangan kok. Lah kok mbok Apa pangan? mangan? Ora enak. Karo wong tuwa ki mbok gemati. Wong tuwa pengen mangan buah ya ndak gage-gage didulang. Tak tukokno arak ya. Kowe iki kok nek omong kan celometan iku gene. Metan kowe. Engko nek mendem gen iso ngguser-guser kowe. Wong tuwa ki dipakani buah ben sehat. Sing mangan iku kok malah anak-anakmu. Ya padha wae iki gene. Sing kudu mangan apel iki bapakmu kok malah mbok jajari kowe bocah loro iki terus piye? Jebule ya enak ya, Pak. Enak wong ora Enak tuku. lambang ora tuku. Ora tuku ora enak. Ya, Pak, tak dulang, Pak. Kayak kulite ae dagingnya engko mudak dadi lemu. Ngawur. Aku ora tegas aku. Ya, Pak. Mau Wis ora kedas. Lah sampean njaluk apa, Pak? Aku untuk balungan pe gelem mangan ta ora? aku cocok iku. Balungane cocok. Lho jane sampean ora kedas apel kok malah njaluk balungan. Kari ndelok balungane opo? Eh, Balungan sapi. balungan sapi apa wedhus to, Do? Sekengkel. Mate ni Mam. Pangan sithik-sithik sekrupe sik. Iku kan banget. Enggak mari. Lah kok Wong kandhane angel. Kowe iki Tindak no pisan. Apa nih? Muapel iku ombe. Ngene mbokne. piye? Sampean iki waras to, Pak? ombeni, Mbok, ombeni. Oh, iya. Bismillah. Loh, Pane! Apa? Latihan disco, latihan disco. Pane! Tangan di atas. Bingo, bingo ya. Sampean piye, Do? Lalu teriak. Hei, hei, hei. Tangan di atas. Bingo bergoyang. Lalu teriak. Hei, hei. Waduh, ciloko, Pane! Untukku protol. Allah, Gusti, Gusti. Aku ora tau ngombe. Aku ora tau ngombe arak ngombe ngarang. Iya, kurang ajar, Bapak iso gombeni anak. Bocah kok cilik digedhekno kok malah dia kurang ajar. Kurang ajar iku. Dosa kowe. Ya dosa apa sih mbok songgok kowe, Gek? Nggak pijeti? Mbokne mikir. Turu-turu. Nang jet iki sing temana? Godhokno banyu, Mbak. Godhokno banyu, Pak. Ya godhokno. Engko nek wis malak-malak gorene. Ayo, Mbak. Ayo digodhog ke banyu tak iwangi, Mbak. Kok tak lurangane? Aku pite aku ya, Mbak. Aku kudu muka aku. Iki kalau pelindung gigi. Ah, Sing mbok pisik-pisik ngene. ngene. Dari Kenapa Bapak? Lara kena apa? Lara apa wong mau isih mara ning warunge Yupaija kok. Ceritane iku kelon karo bojone. aja ditekan pocok-pocok banget. Aja ketemu iku sing selera. Apa ngene wae? Iya. Kowe iki nek
bapak ki jarene lara. Lah iya, njaluk pijet. Lah ya nek njaluk pijet ya pijeti. Mengkurep aja batang. Njaluk pijet mengkurep. Gal. Awak loro kok diombeni arak. Aku pengen bodrek sampeyan awe. Jane kok iso entuk arak barang mau kondi to, Pak? Aku iku marana medukun. Terus Lah penyakite bapak iku jarene sirahe gak kena nggo linggih. ya ket biyen mula nek jenenge sirah ora kena nggo lungguh. Lah mulane Dinding gonku nek upamane ora iso lungguh, iku bokonge udunen apa kepiye? Mbak, Ora nek kowe. jajak ya. Pijeti ae kok lapo kok ija-ija yo. Yo wangi ya, mosok mbok kon mijeti sak kujur. Pijet ya. Pijet ora ana sing wangi. Andek mundur ini lho. Ora ngono. Hei, Bapak iki lara. wis ora sing kondhong ini waras apa? Lah kok mbok gorat geret. Ben sehat lho pijeti. Kowe mijeti. Pijet Pijeti ya, Pak. separonan. Kang lho kok ana separonan barang. Lho iya no. Pijet separonan. Maksude lho piye? Endi sing krasa tangane sing mijet berarti iku sing ampuh. Ngono. Oh alah. Lah nek ngono ya bapak diketok sik. Aja ora wis mati. Carane ngene lho. Separonan. Separonan iki lho diwatesi iki lho. Nah, Bokong mengisor kowe. aku, Aku bokong munggah. kowe. Aku Yo. peraturan. Sapa sing mijet kliwat batas dikepruk. Aku iki dulurmu lho. Lho iya ben. Carane atos. Apa tangane sing atos sapa? Pak. Kowe tak pijeti karo adikku ya. Nek iki mau ana peraturane. Iya aturane. Ben iso bedakno kepenak lan orane tanganku karo tangane sendor. Ya. Nek kliwat jarine ape dijotos, Pak. Adil iku. Adil ya, Pak? Adil. Gak apa-apa ya, Pak? Apa-apa. Ndang mari, Pak. Muga-muga nek wis tak pijet ngene kok. Perkara mijet ngene kok. Penak apa? Enak. Lah iya. Pinter. Pancen lanturan ya mono ya mene ya, Pak. Ya. Kowe iki wis sepuh. Mbok ijeh enom. Ngene nek teko ngomah njaluk piye, Pak? Iku pikiran ngono ae lho. Iki nang larane ya perkara numpang gak kelar. Kok iso geger ae. Nah, sing anake telu urung kawin. Dekne kudu kawin meneh. Wong tuwek terus doyani. Tuwek ora roh tuweke no. Hah? Liwat kene jiotos kowe. Ora kok iso. Penak apa tanganku, Pak? Nek Kandhane kok ngene. Lah, iya kliwat. Gini, Pak. Tanganem kliwat batas. Sing apik. No. Sing apik. Iya, iya. Wis menengah. Perasaan ora kliwat tuh. Kalau wis batas iki. Ya. Wong kok iso. Oh, mat. Gini ya. Jarene wae entuk kliwat tanganem kliwat. Ya ngajak tukaran. Sik to. Ngeyel. Penadi, Pak, tanganku Penadi, karo penadi. tangane sedot. Penak sing Dan ngeyel ngene, Pak. Sini. Perkara ngene kok. Ayo. Gua kok kliwat. Ngeyel lah. Buang tak. Tak ngantem sirah piye. Macem-macem ae. Aku ki dulurmu lho, Le. Dulur-dulur mijeti bapak sing adil. Wong perkara Anggem kowe kliwat bentuk warisan. ora perkara warisan, wong perkara warisan wae. Lho, ngene iki lho, kelakuan jual di wajar. Kalau sahabat sikil lah piye kowe. Antem sirah. Antem sirah.
lah. Ya sepurane Pak Lu. Adi menut iki. Godhog banyu karo mbok. Ah. Banyune wis umup. Aja oleh adem, langsung cemplungno. Engko terus diguguti. Iki aja ngejak guyon iki tenanan bapak iki loro. Sampeyan iki tak gawekno jamu apa piye, Pak? Sik. Arake merasuk. Sirah ngelu. Ngelu, Pak. Wis coplok siram Pak ben ora ngelu. Kuncine piro? Le. Pak Nek. Gon. Gon kene. Kene kok. Kowe awor bojomu. Kene Pak, Mbok nih. Niki gen sehat. Jamune wis mateng ngono lho, Pak. Ora usah Tambahno jamu. Ora usah jamu. Ya apa? Sik ning pojokan iki sapa? Apa nek wong Sapa Pak? ora enek wong ya, Pak Nek. Ora enek wong. Ora enek. Nganggo sandangan putih. Lho, jenggote lengseh lemah iku sapa? Ora ono kok ya Le ya. Kok ngajak aku? Aja gelem dijak to, Pak. Gendut. Pak Nek. Bapak bento. Sedot. Kurang ajar ngono terus kowe iki kok. Kowe aja kurang ajar. Lah kene. Jarene wong loro. Yo, Nek roh putih sing liyane sehat ora weruh. Kok kayak malaikat. ono malaikat kok nganggo klambi putih-putih lek tuku kanyah apa? Masa iya takon Bapak. Bapak kok kemulan guru ketiki jajal suka to Le. Sirahe udah dicilik. Iku ora sirah. Sirahe ning kene lho. Pak, saya melek sedilo, Pak. Pak Nek. Pak, ini melek. Aja ngono, Pak Nek. Pak, kowe roh putih-putih ning aja. Iya. Iku menawa sarekat, Pak. Wis sarekat Apa? Malaikat. Iya, malaikat, Pak. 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 Pak Nek. Sik ah. Pak, Alhamdulillah. Kurang ajar. Bapak. Pak. Bapak. Pak. Wis. Ora usah ditangisi mbok menawa bapak wis dijaluk. Wis kinali sing kaya ngene. Ayo do dibuak ning pluruan. Oh, iki kok nang racun kok. Dirokti. Salah ya aku disio-sio dhewe. Kok aja kaya ngono. Ayo dirokti nih. Ayo. Mbok, Piye Le? ki apike bapak dirokti sik nang mburi sik. Engko do rembukan bareng-bareng. Banyu mangi cek godhongane cek molak-malik. Ya ayo dikone iki. Bapak no meneh. Didusi ya. Diusi ki ya banyu kembang. Bapak Banyu bolak-balik. Wah, senane. nalika urip yo disia-sia, mati gak beno. Ayo, ayo. Ya, kok ngono roke. Wis mbok sampean ra usah nangis terus. Kowe kok pancen garise bapak iki yo mung semono. Kowe iki ora iso urip yen ora karo bapakmu ya Le. Alah. Wong wedok goblok. Bojo tuwek kowe jek nang golekne. Bingung. Kurang ajar kowe iki nek omong kok. Ngene lho. Aku sing pernah tuwa tak ngomong. Piye kan? Iki kahanane bapak kaya ngono iki ra awak dhewe iki ya butuh ragat kanggo nelung dina, mitung Ya. dina. Urip ae ngrekasano wong, mati yo jeng ngrekasano wong.
Mang mula jak mang mula diragati lah apa? Sendor. Guru ki kodong maoni dak wis. Kowe iki ora roh rasane nek mati ancet kok. Aku tremoh mati wong KTP ku wis seumur hidup. Walah. Ngono kok adikmu iki. Wes, Mbok. Ame mbok golekno ragatno ndi jajal tak teko aku. Ora usah dipikir nancen adikku siji ki ya kaya ngono. Sing iso mikir iki mek gur aku karo adikku Rokim. Ngene yo. Kim, Piye Kang? iki umpama apa sing duwe montorem sing pedotan iku didol ngono piye? Aja. Aja piye ta? Bapak do dilurani. Balunge dijupuk digawe once terus didol. Gusti. Kowe iki Bisa ngamuk kakangmu Sendor. ora? Kowe iki jane ngono. Anak model piye to kowe? Aku wis model madel. Lah wong tuwa ngono. Ora. Balung iki sing digawe iki lak once-once gajah. Lah iku Lah ana. wong oncene bapak kaya payu. Lah sapa ngerti ya? wis ora usah digatekke. Ana wong Wong golek ngene. once tuwa mati ngurat. Aku iso sabar, aku yo iso nesu. Jaluk tak nesoni ya piye kowe? Lho ya. Jangan marah. Dikapak wong tuane ora ana ki ra ya kudune mikir piye bisane bapak ki mlakune iki kepenak. Mati kok iso mlaku. Seret. Maksudnya iki ngene lho, Kang. Kowe karo aku iki kudune melu ndonga ben supaya apa? Kuburane bapak iki padhang. Deke lampu. Oh alah. Wah, Wis ngene. Wis Ngene. Kowe kok nggawa ngono iki mang apa? Ora pusaka kerise bapak sadurunge ninggalke kowe-kowe kabeh. Iya. Kondo karo simbok yen tok iki kon masrah karo kowe nggih. Mate ninggali ngono antak, orang ninggali tanah ta opo. Kurang ajar kowe ya. Lah jen bapak iki wong ra duwe lho. Ya iya. Kowe iki wis untung kowe iki dirumati cilik nganti gedhe kok malah kaya ngono. Lah iki kerise bapak iki kanggone apa, Mbok? Aku nyambut gawe kowe yo nggih. Wong ning ndi panggon paranku kowe bisa tetulung karo kowe. Konsulapan. Sulapan dasmu ngono. Iku keren Sulapan. Wis kene, Mbok. Keren kok. Sampean ning omah digedhekno ati supaya apa tetep ndedonga si bapak ben iso ketampa nang kersaning Gusti. Babakan liyane tak pikire aku karo adik-adikku. Kaya ngono. Kowe nang omah ae ya, Mbok. Ya kana nang omah. Kowe kabeh yo nggih yo. Hei. Kowe iki arep apa? Kowe iki arep apa? Kowe iki arep apa, Jare kon ngopeni wong tuwa. Sik. Ya bener sih Mbok iki mbok sambung. Lah iya, Kowe iki ora anake tunggal darah ora. Ning ra paling ora iki kowe kudu ngurmati wong iku maune bojone bapakmu kok. sepurane, Mbok, aku gak hormat. Lah iku lha apa? Hormat. Jare Mbok kon hormat. Oh, bento. Sendor. Maksudnya kowe dikon hormati aja kok terus kowe kaya wong upacara hormat kene iki aja. Lah hormat piye? Nek iso iki mikul dhuwur mendem jero. Lah mek tak keloni iki gak oleh. Lah kowe iki wong tuamu kok ape mbok keloni kowe iki edan apa gendeng? Iki nek lakon mbok keloni, kowe kuwalat lho. Ora iso. Sing kuwalat sing wong tuwa, nyatane sing mati bapak sik. Berarti wong tuwa kuwalat karo anak. Anak-anak sambu gelap ya kowe iki. Kowe iki berarti ora ngerti kuwalat, Kang. Kuwalat. Kowe nek ora ngerti kuwalat, tak wenehi gambarane ben kowe berbakti karo wong tuwa. Kuwalat yo. Kuwalat iki gambarane somben nek ning konone. Ning ndi? Kowe digondal gandulno kaya jambu mente. Ndasem mbok ngisor, sikil mbok dhuwur. Lu malah genah. Kok iso malah genah? Apa? Nek ana cah wedok liwat ora usah nginceng. Langsung ora. Kurang ajar ya. Angel, kandhanane mangel. Wis kene Dik. Nek Piye? kowe iki adikku. Kowe iki- Aku sing pernah tuwa. Yo kan.
aku sing gawe keputusan. Kandhani wong tuwa iku kok ngono. Kaya dirungokke, mengko nek wis dirungokke dienggo dilakoni lak ya ngono. Pikiranku gen waras aku miis ya. Kowe iki kok jalo mi semene gedene ora jebrol sak pabrik-pabrike apa piye? Heeh. Mbok, sepurano adikku sendor. Pun sampean teng mriko, Mbok. Tetep tak openi nganti kapan sampean. Ya. Ngono nek ora kurang ajar itu dah. Mbok resik. Jawel jalak perkosa pisan kowe. Oh. Terus mikir piye? Ngene. Mergo aku mang dikek iki pusakane bapak iki ya mung siji, iki tak openan. Mikire iki ora perkara pusaka, mergo bapak ora duwe warisan. Saiki do dipikir piye bisane iso entuk dhuwit wektune kang kudu cepet iki. Adol simbok ning ngening. Cepet iku. Wes tuwa cepet. Matam. Ora rekoso ning menakno simbok. Wong kok malah mbokmu ape mbok dolno ngening iki lho. Lah jare kon golek dhuwit sing cepet lah iku lho apa ora cepet. Jajal mbok pentan ora dinyang wong. Ya maksudnya iki ngene lho, Kang. Golek duwe sing cepet, iki ora kok terus mbok setara ning ngening ki ora. Lah terus Ana dalan liyane. Awak dhewe lak urung duweni gawean. Lah iya. Jenenge wong urip iki kudune nyambut gawe, tangane gelem begar ben supaya entuk duit akeh. Lak ngono, Ku lho, bener adimu. angger tangane begar, ya mesti kok bakal entuk duit akeh. Malah sing ngomong sapa? Ya sing ngomong aku. kowe yo percaya. Ya percaya omongane adikku. Kowe roh petinju. Petinju ya ora. Tangane begar kang gegem. Gegem. Lah iya kok entuk duwe akeh petinju. Iya ta ora? Iya ya. Lah iya. Ayo tangane gegem. Omong karo aku iku kudu sing ati-ati. Ngene. Ngene. Piye piye? Ngene ya ngene. Piye? Iki nambah terusno ora rampung-rampung. Kene lho kowe takkan. Lho kowe nang ndi? Alah, aku iki mbok tuyul tapi piye kok iso ilang. Kliwat. Piye? Umpama melu menyang ning segara, Yo. melu ngapal, ya wektune nganti dawa ora entuk dhuwit. Carane yo kapale dol. Ya aja. Lah nggone sapa? Lah ya iki umpama. Apa ngene ae? Piye, Kang? Penake piye, Kang? Do ngamen ae piye? Bentuk dhuwit. Ngamen. Aku duweni pikiran kaya ngono iki ya. Biasane nek ketoprak-ketoprak ora gawa pusaka. Lah iki aku ana pusaka. Terus Iya. Do ngamen. ngamen. Yo Masuk akal iki, Kang. nek ngamen gak mesti entuk dhuwit ngono lho. Kesuwen Lah carane njupuk panjeran ae. iki ora perkara panjeran, wong ngamen kok panjeran. Ngamen. Terus Nah. piye carane? Ya omong. Piye, Kang? Rupane anu Kang Sendor iki ra elek. Nah, padha dipacaki do didadekno boneka. Terus do nang pinggir akad, mesti entuk dhuwit akeh. Masuk akal. Ya. Masuk. Ya. Aku setuju nek iki. Aku serah pikiran di elik iki. Ah, wis ini ae. Kabeh iki mang demi entuk duit to, Kang. Gombalem iki ra urung tau mbok umbah. Urung tak umbahe. Ning ngene. Ah. Wes wae sapa iki? Entuk duit. Iki lho, tinggalane mak aku biyen. Sing iki opo sing iki? Iku ae lho. Nah, iki komplit ana jare barang. Walik iki lho. Malah medeni wong.
Balik. Pengoso senenganmu. Nganggone sing bener ben entuk duit ngono lho. Iki apa ya? Lho, ana behane simbok barang. Nah, Ya ampun. Pasarno. pasang Maksudnya ki aku apa diapakno ya Allah. sik. Eh, Instruksi. kowe ku apa benekno BH apa meh ngrubahno tombak? Napa behane kecilikan. Sumpel kecilikan. Sumuke ra ono. Behane sing gedene gak enek. Wah, wis ngene ae gampang kok. Aduh. Woi, Wes, susuku mecotot lho. Iki lho apa? Susu beruang mati. Tak benekno ben rapi kok iso. Nah, Mosok katokan ngene, Bos. aja. Wah. Ora benana lho ra iso. Matam. Ya iso. Kowe ki ape ngeroki apa matador? Lah aku mbok pancal e. Wah. Piye lho iki? Iki ndaroke budani iki. Awake padha ya. Wes ngene ae. Ben macem ah. Iki susu ta apa? Wes, Sisa tok. bisa kok. Mergo nek turu miring ngene terus susune ngelumpuk. Iki lho, Golekno wedak ae. klambi. Hah? Klambine Ora usah klambenan. Ngono wae kok iso. Kok mau ora ono wedal e? lah wedake mang ndi? Ora ana wedak kok, Kak. Wes, ngene. Wis ngene tapi wis macem. Nah, Nah. Ih, ayune lek cacah. aku ora iso bayangno. Apa? Awak lemu iki ya kok mosok ngono. ana cekelan lipat. Nah, ngene ae. Siang, Padha nang pinggir dalan. Bos Bambang kowe kok ora lakon ngene barang. Aku terus piye iki? Dionekno, kowe dadekno boneka. Carane piye? Kak? Carane nek ngonekno, iki dipenek. Iki dipenes. Iya. Neng ndi nggon angger udel diutek-utek iki yo kering kok. Ora ono kok dipenek Lah nek ngono ya aja kono kae anu Dik. Kene ae. Penyet. Iki anggere dipenyet. Urip, kene dipenyet mati. Paham? Ya. Carane piye? Dijajal praktekno. Nah, Ada lora kelebihan terima. Lakone ae. Ceklek ah. Ceklek apa wong mbok remet tok. nek kene diunekno muni ceklek, nek kene dipateni muni cetut. Eling-eling kene cetek kene cetut. Jajal. Ketut. Loh, wale. Iya kualik lali aku. Ceklek. Cetut. Nah, Ceklek. Cetut. Lek. Tut. Lek. Tut. Lek. Tut. Lek. Tut. Lek. Tut. Lek. Tut. Tut. Lek. Tut. Lek. Tut. Tut. Lek. Tut. Lek. Tut. Tut. Rusak. Apik ta?
dari India. Boleh dilirik, jangan dicatut. Tuh. Urung balas mbak pateni ya. Tek tuh. Boneka cantik dari India. Jangan dilirik, harusnya dicatut. Bobrok. Yo ora ngono. Wis ngene-ngene. Ayo ndang golek pasaran. Heeh. Jono alun-alun juwono iki. Heh? Engko nek kena garukan. Aku malah didarani tenan kok. Ora wong ki ngamen kok. Ngamen kok. Malah kaya setan emang. Mbok, kowe ning omah ya, Mbok. Aku tak lurut duwe. Ayo